Opor setan Pak Lamin. Wah, mantap. Kuai kayaknya pedes nih, pedes asin. Mboten pedes nemen. Oh, mboten pedes. Cek pedes omongan tangga. Nggih. Ini ya kayu wonten iki. Iya. Tambah sedep nek pakai kayu nggih. Mboten biji. Nggih. Tambah sedep remen ngeten kula. Ndase langsung sold out. Langsung pesen nggih. Pesen pinten niki tiyang? Oh, kali. Ndase disi-disian. Nek rempel atine nggih wonten. Wonten. Nggih. Tempene wajik-wajik. Nggih. Wow. Taburan berambang goreng. Iki goreng iki ya, Mbak? Goreng jambak. Opor setan Pak Lamidi. Pak Lamin. Pak Lamin. Sip. Pakai ayam kampung nih. Nggih. Asli. Nggih. Ayam kampung. Beli ki ambak napa? Beli jambak. Wah, jos tenan. Jadi kan Bu Lamin. Nggih. Pakai kayu bakar ya, Nggih. makin sedep. Ben kompor ajrih lho. Nggih, eco ngeten nggih. Nggih. Ngrebuse pinten jam nih? Niku 1,5 jam. 1,5 jam. Nggih.